ya. Isara. Rempet banget. Kowe karo tuh dhewe-dhewe iki. Iya, pangan dhewe. Ya aku ora ngerti ya, Mbak Sita terkagum-kagum melihat porsiku. Tak habiskan teman-teman. Guys, pokoknya alhamdulillah. Nah, di sini ada ayam, ada pie. Nah, ini kita perjalanan 30 menit ya. Nah, kita mampir ke KFC ya. Aku mau beli ayam. Kita mau traktir Mbak Sita. Kemarin kan ditraktir Mbak Sita, jadi gantian. Beli ayam goreng KFC, yang ini gede banget. Kita ke KFC.我要那一个189那个，我要两个凉粉，不是要带走。微辣可以吗？炸鸡微辣可以吗？对，我要大辣的。饮料都可乐吗 OK ？370刀。OK。会员吗？没有。Nah, ini menunya kayak gini ya. Kita ambil yang ini. Sisi ya. Nah, kita nomor 3818 itu masih preparing. Nah, kita nunggu ya. Ya. Oh, 谢谢啊。好。Ini kayak gini ya. Lebih murah 10 NT. Bawa nih. Oh, 谢谢啊，不好意思。Nah, ini mic-nya rusak ya teman-teman, jadi mohon maaf. Nah, aku itu pas nyampe depan pintu Mbak Sita itu balikin jemuran. Terus Mbak Sita itu bilang, yuk aku lu wis pesen yuk. Aku wis pesenin untuk dirimu gitu. Mbak Sita juga pesen 2. Aku juga beli 2. Saya itu nggak ada komunikasi teman-teman. Mbak Sita juga jarang banget lihat line. Terus aku nih juga nggak komunikasi kayak yang bilang ini aku nanti mau jam berapa datang itu juga enggak. Terus Mbak Sita itu ingetnya minggu lalu itu aku pernah bilang ya wes nanti bulan depan Mbak Sita yang pesen. Nah aku kiranya ya Mbak Sita paling belum pesen lah. Toh ya nggak mungkin lah, pasti nungguin aku dateng lah aku gitu. Tapi niatnya Mbak Sita itu biar kalau misalkan aku nyampe rumah aku tinggal makan kayak gitu. Dan alhamdulillah banget Mbak Sita nggak apa-apa ya. Jadi kita satu orang itu makan 2. Terus Amane itu alhamdulillah juga suka makan yang pie-nya punya Ektat itu loh teman-teman. Jadi Ama juga dapat bagian. Kalau misalkan ayam Ama itu udah nggak bisa makan ya. Paling cuma disesepin kayak gitu. Ini kenapa kok volumenya nggak ada suara? Nah,
Mungkin karena pantulan dari TV ya teman-teman. Terus naruh kameranya terlalu. Ada yang minta nggak mau ini nggak mau itu gitu ya. Nah, kita minta nasi ya Mbak Sita ya. Terus kita makannya siti ae karena banyak banget gorengan. Aduh, lapar aku. Pakai sambal. Bagus kan. Senengane mangan buah saiki digawe dolanan. Iya di alon-alon. Hitungi dewekno. Saiki lek bengi yo anu yo balik asam apa? Gak turu. Gak turu, kelambi dikrongkai, dibodor. Ah, ya, kumat nih berarti. Nah ini dadak. Murah banget ya, mending beli yang kayak gini ya. Nah, ini macem-macem. Iya, lengkap lah. Ini aku minta yang tala, ayamnya tala, yang pedes punya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sampean mau maem pakai nasi ya? Terus mari aku. Luwe mau isuan sarapan aku. Aku juga sarapan. Gak sarapan ya lemu tetep ya. Iya, iso ya. Kadang bengi wis gak mangan. Aku udah bengi mangan. Isuk dhewe pisan. Aku nek bengi tetep mangan. Lek bang awan gak mangan, bengi mangan. Lek bengi gak mangan, awan mangan aku. Kali lek wis awan mangan ki bengi koyo warak aras-aras mangan pisan. Nek mbek ama yo mangan buah iku. Aku nek isuk jarang maem. Tapi nek bengi, aku nek gak maem gak iso turu, Mbak. Aku mangsaku loh. Ini ayamnya enak banget, gurih banget. Nah, terus pedes dia. Aku minta yang tala. Oh, di Uber itu nggak pakai ongkir, Mbak? Lek bengi ongkir. Tapi lek anu enggak. Maksudnya awan gak nganggo ongkir? Free ongkir? Heeh. Berarti cuman bayar piro? 400? 398. Lah iya, 400 oh. 389. Wong sesuke mau 100 loro. Dua karo tuku dhewe-dhewe iki. Iya, pangan dhewe. Ya aku ora ngerti ya, Meo. Iya, Jepang. Meresap gurih banget oh. Mungkin karena kelaparan ini setengahnya. Jadi makan opo enak aku paling, Mbak. Kelaparan. Iya, kelaparan mangan opo Setengahnya lah luwe. Jadi opo enak. Gurih banget ah.
Yang Cina ini Gak wani mlebu kan? gak wani Ya wedi copit. munggah nguyuh ning anu Ning dhuwur. Dukur. Tak takoki wis apik penakan. Gorong ya. Lah gorong kok rene ngene aku. Dadi aku ngentak ngene nang aku. Tak ngene tau ya aku goyek gelakan. Dia wis mlebu omahku. Wis negatif, Mbak, tapi suaranya bindeng. Sik anu lah ya. Wingi Titi kan ulang tahun. Nyo kumpul kabeh. Boleh ngomain. Yo, Anu rayakno lah ya. yo ulang tahun. Terus winginane kakekku yo setahun. Vanessa Angel ya wis tahun ya. Bareng karo kakekku. Iya wingi nek anu iku apa? Saiki iku. Mayang karo Pak Dudi saiki lek apa? Apik ya ki? Kalian ini lho saiki. Hah? Pokoknya bibi saiki dikatutno lek nganu apa saiki. Sadar mungkin. Saiki wis apik kok. Maksudnya wis ora ngundat-ngundat makam lah. Sing anu ki yo pengikute lho. Pengikute lho sing si anu Vanessa kepingin. Vanessa kepingin ki yuk. Sambelnya nambah ya, Mbak ya? Gak apa-apa tekno. Nah, Mbak Cita ini nambah sambel iki. Aku wedi aku. Netizen nek wedi aku. Tekno aku engko paling yo gak mangan. Gak pedes ya tumben ya? Gak lomboke gede-gede untuk sing Oh, sing gede-gede kae ta. Aku tahan kene dah. Iki apa ya iso dipangan Mbak godhong iku, Mbak? Iso ta? iso. Mbokku gak gelem we. Nah, seperti ini. Iku lomboke nukokno. Iya, tapi kan kudu dialup-alupi. Oh, aku kadang tak lupa. Di mentah ya? Seladak lah ya. Daun seladak. Malah iki lek dialup-alupi kan ireng to sama. Sedih loh, Mbak. Sambelnya penuh dengan sopan santun dan tata krama, Mbak. Nek tuku iki gak dikek tisu ya, Mbak ya? Gak ya. Wes, Mbak. Iki wak sapi. Wak sapi nih jangan yo kan. Dek masake oke soalnya. Oh, kadang ini wak sapi. Aku sing jikono, tapi emang gaene oke. Iki jangan. Kuduke ditambahi sambel, Mbak, ben mantep. Aku maneh mbek ngulek sambel. Iya. Yo koyo anu lah rawon lah yo modele. Enakan rawon. Ini nugget punya. Wingi mbokku makan ning restoran. Restoran teppanyaki sing dimasak ning ngarepe langsung ngono lho, Mbak. Jarene kan larang 1000 luwe. Abakmu melok ora yu, aku njuk dikek mentai ae, Mbok. Lah kan ngomong ngono. Engko tak tukokno KFC karo Sitang. Gak oleh jare. Nek melok oleh, nek gak melok gak oleh. Jero mentai ora dikei. Nah, ini kentangnya. Aku sukaan kentang KFC daripada kentang McD ya. Kentang KFC itu gede-gede dan enak-enak. Rasa banget.
Sampeyan sik macani novel ya, Mbak ya? Heeh. Telaten men. Kadang novel, kadang delok TikTok-e kalah nangis njaluk TikTok-e iki anuan karo Fuji. TikTok-e gak iso je nari-nari sing ngene aku kudu kuwi gemoy. Tak bingung ya. Nek musik ah? Nek musik aja. Engko ae. Gak oleh ki nek musik. Apa ya? Ida SMS Fuji. Kalah nangis. Njaluk TikTok ya. Pinter ya? Iki lho. Njaluk anuan karo iki ngene lho. Oh, iso no ae. Iya, sak gurunge iki nangis njaluk TikTokan iki. Lah gemoy. Cek pinter deh. Padahal sik 2 tahun lho ya. Lucu dah. Kaguane karo anu niki iso pas nih lho. Iya. Terus ana sing ngomong ngene. Sing apa? Ini DM ning apa? BK pacare Ai. Arek gala pinter reram. Pinter bahasa Inggris. Gara-gara apa ngono? Terus dari BK ngene. Yo tatae pinter-pinter kok ngene. Tatae ditulis Ida karo Oh, Ida karo Siska. bahasa Inggris iso. Bahasa Sunda iso. Terus bahasa apa meneh ngene lho. Iso. Pinter tenan ya? Pinter kan diuruki mbek mbek Ida. Soalnya ya lulusan SMA lah ya. Apa? BK karo Fuji ketok ya anune ya. Cek piye? Kayak wis Iya. akrab nih lho ya. BK kan ya diterima apik karo keluargane Haji Faisal kan. Iya. Tuh. Ini kentangnya enak banget, nggak tahu kenapa. Atau aku lapar atau kentangnya enak. Enak banget. Ini Mbak. Kayak yang berasa banget gitu loh. Lain kali aku kalau ke KFC, aku makan ke KFC beli ini ay. Ini enak. Sendirian. Jadi bisa ngerasa macam-macam. Tapi nggak ono itu nih ya Mbak ya. Bola-bola apa? Bola-bola ubi nggak ono. Kane. Cuman gini tok. Mbak Sita ini 1 kardus nggak habis katanya. Kalau habis Mbak Sita, loh aku 1 kardus habis loh Mbak. So, Habis. itu kan. Mbak Sita 1 kardus nggak kuat. Kalau aku 1 kardus kuat. Satu kardus iki awan mbek sore. Oh Mbak Sita ngono. Iwake tok situ. Engko tuh dimakan pakai nasi ngono. Nah aku gak Mbak. Nah aku yo langsung ini. Nggak usah pakai nasi. Isin aku karo Mbak Sita tenan. Sumpret. Isin aku. Mami Siti. Biasanya yo akeh mut-mutan. Iki tak maam ya Mbak ya, tak entekno ya. Hah? Kita geprek di sini. Layar Mbak Sita sampai hitam kok ini. Akan minyak paling yo. Di itu ya Mbak ya. Disiramin pakai minyak ya. Iya. Minyak panas ngono. Kalau anu kan minyak panas kan enak. Rasanya mau merah bagus itu. Mak buah ya Mbak ya. Kira-kira
Dek mami tuh ya Srikaya ya. Srikaya kan sampean ya oleh maem lho, Mbak. Sampean melok maem ora? Srikaya kae lho. Oh, yang loro kok. Manis banget ya lho. Bisa dibuat dikit. Hah? Iya, oleh gak dibuat larakane digedolan. Nek anu Srikaya kan apa kulite kan kayak cilik-cilik ngono ya. Loto yuk, tidak koyo ngono. Sing iku to, sing cilik-cilik kaya Srikaya kan lek bijine. bijine ditumpuk dadi nasi tok, biji-biji tok. Terus kulit-kulit tok putih dijunjung sampai koyo gunung ngono po. Tapi ndeke pinter ya. Iso makmiku ya. Engko Coca-Cola ku kanggo sampean, Mbak. Tenggorokanku rasanya terserang. Kayak iya kayak ndeke menyerang. Seret. Ya gak apa-apa diombe pirang-pirang dino ning kulkas ora apa-apa iki Pepsi. Iya. Iku ono sitok jan. Lah iya. Emang kan seneng ngombe iki ya. Jarang. Iku teh botol saus-saus sampean. Yo tak. Yo. Aku yo gak seneng. Botol. Gak seneng. Aku nek entuk kok, itu entuk kok pojok Jaya. Biasanya nek entuk tak kekno wong. Takok gajianku kapan? Kita gajianmu kapan? Perhatian banget. Ya wis tanggal 14 aku rene gajianmu ngene. Aku mangi aslinya nang CKS. Kabeh mak Mbah Bro kok. Enggak, ndek karo bojone. Oh, kok bojone. Ndek ndek bojo. Terus mbokku nyonya aku rada emosi jiwa, tak pikir-pikir Gara-gara apa kok emosi jiwa? gak ngerti suk lape. Iku emosi jiwa iku wis ning salon. Heh? Wis ning salon. Gak ning omah. Ning omah. Ning omah. Kate budal ning salon. Ndek arep budal ning salon. Mbok aku jam 1 aku metu, Mbok. Lho awakmu arep libur terus. Tiap minggu arep libur terus. Yo yo, Mbok, kan perjanjiannya tiap minggu libur, Mbok. Awakmu guyon, kaiwan sial. Lah kok moro-moro terus wong biyen lo ngomongnya libur 2 minggu sekali ngono jare Mbak. Wah lah kok diloko lho aku ngono. Ya wes, kono libur bendino libur terus kono. Ngono jare Mbak. Tapi anu kayu kowe iki kadang lali ngono pesane. Isoke kan lali. Iya nek dikerasi diwasani malahan ya. Heeh, digawe santai lah. Ya engko Kayak itu kan umure mboke cuk piro wisan. sik panjang umur, Mbak, panjang umur kan menurutku. Enggak maksudku wis umur piro wis 70 lebih kan. Ya wis anu lah lansia lah. Tak entekno ya, Mbak ya. Mbak Sita kaget loh. Aduh, gampang banget aku ngentekno no. Habis teman-teman. Ama masih makmur loh. Di ireng-irenge lho dicipili. Lah iki lho dibakar iku. Lah iya dicipili. Sampeyan sebab makmur nggone sampean? Tekku tak kenal. Ya dadi maaf ya maaf. Tekku tak kenal. Lah sik enek Sik oke ho, Mbak. Kok bingung meneh lho. Iki lho sik enek kok bingunge. Tuku dipaem, Mbak, ora sak eman-eman. Bismillah. Iki makame kudu pas panas. Kan itu kan kok ndok ya.
Oh, nek pas adem dipanggang sih, Mbak. Iya, Mak. Panggang. Yang teflon nih. Nek pas panas enak. Roti ini ya. Ini kita kayak nambah apa? Oh, salah. Tengah-tengah ini enak. Mbak kan seneng ini kayak puding kan modelnya. Tapi nek mungkin kulitnya gak gelem ya. Ya. Kayak si nyanya lepas. Ya iya. Mending dicukupno pudingnya. Nah ini ceritanya, video lanjut ini sekarang sore hari teman-teman, jam 6 sore. Nah, Mama berada di sini. Ternyata kumur-kumur Mbak. Ternyata Ama kumur-kumur di dalamnya itu masih ada makanan Mbak. Nah, Ama sekarang nggak pakai mood ya teman-teman. Tadi mood teman-teman. Tadi bahkan, Iya, tadi nulis angka dari 1 sampai 40 teman-teman. Nggak percaya tak kasih lihat ya. Nah, dolan, topoles kabeh Mbak banyak Mbak, delok Mbak. Delok dolanan banyak. Pesine topoles kabeh Mbak. No, Aduh. kesutan Mbak. Tangi sao nih. Kene sih. Cukup saya. Ayo. Mbak, soalnya dikeiku malah dolanan banyu. Sarah. Bisa una. Oh wah, di lambine dilebokno kok jajan. Aja ngomongin aja. Iya. Nah, ini Ama nulis dari angka 1 sampai 40. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10，好厉害啊！ Bensin. 有带背心，带背心，有。 Hành lên. Thì cho bố hình nè. Chục qua. Apa wis dadi ya? Mama ya. Ada. Banyu ora iku? Embur. Kaya wis keses. Iki mbahku wedok duwe siji ijo. Siji pink. Berdiri. Bokongnya pas. Iya. Gajeng sio-sio teng. Wis ngemut banyu kuwi, hati-hati kuwi. Ayo, sik ngemut